Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatul irda'illahi ta'ala wa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati jami'al qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha. Bariya bahriya khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa ustadzana wa masyayikhana wa masyayikhina wa liman istama'na bisabih. Khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa khususan Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Yasmin Yahya wa khususan Syekhina Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Tuha bin Yahya Abdallahu amra fi siyah wa afiyah wa khususan Jami' Masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa khususan sahib hadzal kitab An-Nasa'id Dunyah wal kitab Fathul Qarib lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bihi bi'ulumihi wa maddana bi asrarihi wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan indikasi dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyuhan nasu ilailin musa afshu nglairna sira kabeh assalam ing salam wa taimulan nguwana sira kabeh agama ing panganan wa silulan nepu sira kabeh al arhama ing pira-pira sanak wa sallu lan salata sira kabeh bil laili ing dalem wengi wan nasu ala utai para mangsa iku niyamun padha turu tadakhulu maka bakal mlebu sira kabeh al jannata ing dalem swarga bisalamin kelawan selamat. Kitab An-Nasa'id Dunyah tasik nerangno tentang qiyamul lail. Dewa Nabi wa qala alaihi salam ayyuhan nasu afshus salama wa tu'imut ta'ama wa silul arhama wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bis salam tadkhulunal jannata bis salam. Dewa Nabi eleng-eleng para manungsa afshus salam padha uluk salam sira kabeh. Cara mana nek bedhok sesama dulur Islam utawa simpangan lah, cara mana bertemu sesama dulur Islam salam assalamualaikum waalaikumsalam. Terus kemudian wa imut ta'ama, terus mengasih makanan kepada sesama dulur Islam, terlebih wong-wong sing gak mampu. Wasilul arhama, terus silaturahim, menyambung tali silaturahim. Tanggane pinggir rumah didolani, dijak omongan sing apik-apik tapi aja dijak omongan ngrasani wong utawa maido wong iku padha ora. Wasallu bil laili wan nasu niyam. Terus padha salat sira kabeh, maksude nalikane awak dhewe wis nglakoni salat fardu, maka ya utamane melakukan salat wengi, tegese salat tahajud. Nalikane wong padha turu, jangan lebih baik dilakoni sepertiga malam terakhir. Itu antara jam 2 jam 3 sampai waktu subuh. Tadkhulul jannata bisalam, monggo sira kabeh bakal mlebu swarga kelawan selamat. Wa qala alaihi salam wa qala dikasih Nabi sallallahu alaihi wasallam sholli minal laili, sholli salat sira minal laili ing dalam sebagian wengi walau kahal bisyatin lan senajan sak kadar ngepoh wedhus
Wa qala dikasitan Nabi sallallahu alaihi wasallam syaraful mu'mini utawi mulyane wong mukmin iku qiyamul laili iku ibadah ing dalam wektu wengi. Wa izzu utawi unjune wong mukmin istighna'uhu iku semoga wong mukmin anin nasi saking menungso. Terus Kanjeng Nabi malih sholli laili walau kahal bisatin salata sira wong umat ingsun umatku ing dalem wektu mengi tegese salata sira salat tahajud niku salat mengi walaupun kaya sakadar wahsu walaupun sakadar ngepah wedhus gamane sediluklah penting salat ing dalam waktu wengi iku mau setelah awak dhewe melakukan salat sing fardhu lah bengi iku nek iso ya salat tangi ngoten. Wa qala alaihi salam syaraful mu'mini qiyamul laili wa izzu istighna'u 'anil nas. Dewe aja Nabi malih mulyane wong mukmin iku ibadah dalam waktu wengi. Dadi wong nek ibadah dalam waktu wengi ya murni karena golek ridho Gusti Allah. Murni karena Gusti Allah yaiku termasuk wong mulyane wong mukmin. Wa izzu istighna'u 'anil nas. Onjone wong mukmin iku semugah saking manusa. Wa qala alaihi salam wa qala yang dikasih tenan Nabi alaihi salatu wasalam man qama bi asyi ayatin lam yuktab minal ghafilina wa man qama bi mi'ati ayatin kutiba minal qanitina wa man qama bi alfi ayatin kutiba minal muqantarin man qama bi asyri ayatin lam yuktab minal ghafilin. Sapa wonge kok nandangi 10 ayat maksudnya nandangi itu maca gampangane maca 10 ayat Quran lam yuktab minal ghafilin maka wong kuwi mau ora bakal den tulis, ora bakal den catet saking golongane wong-wong sing padha lali. Jadi nek awak dhewe ora gelem termasuk wong sing ghafilin, ora gelem termasuk wong sing padha lali, yaiku nandangi. Cara maca ayat 10 ayat Al-Quran. Terus waman qama bi mi'ati ayatin kutiba minal qanitin. Terus sing sapane wong kok nandangi 100 ayat, maca 100 ayat Quran, mongko bakal den tulis kanggo wong kuwi mau termasuk wong-wong sing taat. Waman qama bi alfi ayatin kutiba minal muqantarin. Terus sing sapane wong kok nandangi lawan 1000 ayat mongko bakal den tulis kanggo wong kuwi mau saking golongane wong-wong kang paring kintar. Jadi maksud kintar yaiku 12.000 UI. Terus sak uqiyah iku baik bagusnya lebih bagus ketimbang antara seisi langit karo bumi. Jadi ya banget utamanya, banget bagus ya. Wa qala ulama min tabaraka
Wa qala ngendikan sinten al ulama min tabaraka saking surat tabarak al mulku tegese surat mulk ila akhiril Qur'an itu mangka marang akhir Qur'an alfu ayatin iku 1000 ayat wa fil hadis ila dalam hadis inna fil laili la sa'atan wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bihi bi ulumi wa maddana bi asrari wa adalina min barakati fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yukrahu tahriman. Wa yukrahu lan den makruhna. Apa saumu yaum syaki apa puasa ing dalam dina sing diragukan. Illa aywa fi qadaba yang nyocoki. Apa yang musyak ada ing dalam kebiasaan. Waman wati afi nahran waman sapa wati aiku wati sapa man fi nahar Ramadan ing dalam rinone ulan Ramadan amitan hale disengaja fil farji ing dalam farji falihi mangko iku wajib ngatasi man al qadha utawi ngondok poso wal kafaratulan bayar tebusan wa ya utai kafara iku qurbatin iku merdekakno budak wadon mukminatin kang mukmin fa illam yajid mangkalamun ora nemu sapa man ha ing budak wadon mukmin mau fasyamu syahraini mangka puasa 2 bulan mutatabi'aine kang berturut-turut fa illam yastati mangka lamun ora mampu sapa man ora mampu nglakoni puasa 2 bulan berturut-turut fa amu sittina mangka iku fa amu sittina mangka aweh mangan wong swidak apane miskinan wong miskin likulli miskinin iku tetep duwe setiap wong miskin siji mudun utawi sak mud. Waman mata, waman lan utai sapane wong iku mati sapa man. Fa walilan iku wajib ngatasi man siamun utai puasa min Ramadhan sang bulan Ramadan. Ama mangka aweh mangan. Maksudnya waline ahli warise diambil sangka harta warisan. Likul yaumin iku duwe setiap sehari mudun utawi sak mud makanan pokok. Terus iki tasik nerangno tentang puasa. Wa yuqra'u shauma yaum syak illa ayya fi qa'atul. Dimakruhkan makruh tahrim sing hampir mendekati haram yaitu berpuasa pada hari yang diragukan kecuali hari tersebut secara adah secara kebiasaan cocok. Contohnya kaman adat husyamun yaumun wa iftarun yaumun. Ketika terdapat seseorang yang kebiasaannya yaitu poso sehari terus ora poso sehari, maka seorang tersebut kok pas hari yaum syak iku mau sing asline gak oleh poso, makruh poso, tapi wong iku jadwale poso.
maka bagi orang tersebut boleh mengqadha puasane pada hari itu utawa nazar. Adapun yaumus syak sing dimaksud yaiku tanggal 30 bulan Sya'ban, ketika tidak diketahui adanya hilal pada malam tersebut. Terus waman matiya fi nahari Ramadan amidan fil farji. Terus nek ana wong kok kumpul karo bojone pada siang hari pada bulan Ramadan secara disengaja, maka fa'alaihi al-qada'u wal kafarah. Maka baginya tersebut wajib mengqadha puasa Ramadan dan wajib untuk membayar kafarah. Wa hiya itqu raqabatin mu'minatin. Kafarah apa? Wa hiya itqu raqabatin mu'minatin. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.